Niko sembah nuwun ngaturaken sugeng rawuh kunjuk keluarga saking leres Jombang. Lah kok klerune tak bener ngono wae kok sa. Nggih saderengipun saking kawula ngucapaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Suasana yo penak. Yo najan rodok mendung, ning enek lagu mendung tanpa udan. Ning lagu kuwi sosok ngapusi. Kok iso? Aku ndingi wis yakin lagu kuwi mendung tanpa udan gitu. Terus aku yakin lho budal. Wis mung lagu tok, anggere enek mendung ora mesti udan. Aku yakin terus budal mergawe to. Nyatane yo kelucut lho. Berarti kan ngapusi gitu. Oh iya. Tanpa udan nyatane yo udan gitu. Nyatane yo bomot kancane yo. Tapi aku jek yakin kok, Pak. Yakin piye? Aku anggere tanggapan masih yo mendung yo enek mendung tanpa udan. Wis rasa-rasa ku mantel. Terus udan leren to. Leren. Gak wedi nek telat lho. Gak wedi nek telat. Ora telat. Kayak udan wedi berat Gus. Ora. Wah, apik ya berarti. Apa nek wedi telat aku malah blas. Banyu udan iki berat Gus. Banyudan, belawang bakal ngitung banyudan gitu. Wah, berarti kowe ra gaul. Selain ada lagu mendung tanpa udan, enek lagu sing nerangne jumlahe banyudan. Mau lagu sing di? Wah, banyudan ini enek loro. Tik tik suara hujan lah. Lagu ceblok enang di? Ya nang bumi. Ah, kleru. Lah udan kau mendengar ceblok mengisor. Ah, kleru. Ora. Lah ceblok nanti? Nang duri gendeng. Tik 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 bunyi hujan di atas genting lho. Enek bunyi hujan neng dhuwur lemah ora enek. Di atas genting ya? Di atas genting. Oh iya. Lah nganggep ceblok banyu dan sing teles sapa? Ya lemahe. Ah kleru. Ketek kleru nae. Dahan dan ranting. Oh dahan ranting ya. Pohon dan kebun basah semua. Lagu-lagu iki walah jan penak tenan ya toh. Iya ning enek artine. Lagu dhek biyen ki ning gawe kuwi dipikir tenanan. Tapi enek lagu sing ora sopan lho. Kok lagu digo cah cilik-cilik ora sopan. Bangun tidur sopan toh Pak. Oh ora sopan kuwi. Kuwi pitutur. Pitutur apa? Pitutur tapi elek bangun tidur. Heeh. Ya nyanyekno. Bangun tidur ku terus mandi. Tidak lupa menggosok gigi. Habis mandi ku tolong ibu. Lah kuwi elek kuwi. Habis mandi ku tolong. Lah kuwi sing elek. Piye to sing elek iki? Habis mandi kok ku tolong ibu. Ibune ora marah gila. Kok iso? Lah habis mandi urung kathok karo ngandukan langsung ku tolong ibu. Ya nek anake cilik nek gedhe. Oh iya ya. Oh elek kuwi. Berarti habis mandi kudune nganggu anduk sih apa pakaian sih lagi mentolong ibu salirik ya. Habis mandiku pakai handuk tidak lupa menolong ibu. Lah kuwi terus pakirane piye kok? Ya berarti ya bener wi. Ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku. Kuwi mbok terjemahno ya elek wis entek. Mbok terjemahno Jawa, Jawa malah elek. Kok iso? Jajal. Bangun tidurku terus mandi artine. Bar adus aku terus apa? Bar turu. Tangi turu aku terus adus. Bangun tidurku terus mandi. Tangi turu aku terus adus. Mm-mm. Tidak lupa menggosok gigi. Ora lali aku ngosoki untu. Habis mandiku tolong ibu. Coba. Bar adus aku nulung ibu. Terus ki sing terakhir. Yeah. Membersihkan tempat tidurku. Ngresiki sentrongku gak ngono. Tempat tidur kok sentong lho. Kamar. Hah ora iso tempat tidur ya apa? Bayang. Tidur ya apa? Turu. Lah tempat tidur berarti ngresiki nggon turu. Nggon turu nggonku jenenge? Bayang ta, Pak? Ora iso ya ngresiki nggon. Iya lek to. Iya. Lah bacot napa? Maaf. Lagu penake lagu sing dikurang TV ka lho. Sing ndi? Jaranan jaranan jarane jaran teci. Sing numpak ndoro bei, sing ngiring para mantri. Drek drek nong, drek drek nong, drek drek gedebu krimping, gedebu krimping, gedebu krimping. Drek drek gedebu krimping. Penak kabeh jaranan oh, iya. Jaran teci iki sing numpak ndoro be
I. Sing ngiring para menteri. I. Jrek-jrek nong, jrek-jrek nong, jrek tebu krimping. I nek oh iya iya. Enak kuwi. Kuwi nek diganti I. I. Lah nek upamane upama saiki diganti O. I ganti O. Ganti O. Jaranan jarane jarane jaran dawuh sing numpak nganggo kupluk sing ngiring padha watuk jreng-jreng nong jreng-jreng nong jreng-jreng tiba ngringkuk oh to atik ngringkuk iki lah nganggo kupluk pas jarane njundir kupluke anu mripat lah gak ngerti kesandung dabuk ngringkuk oh iya iya sing nganggo oh ya iso iso Purwakanthi kok kuwi nek digantine nganggo u nganggo u oh iso iya iso jaranan jarane jaran lemu sing numpak lambene bisu sing ngiring wong yang guyu jrek jrek nong jrek jrek nong jrek jrek terus turu atik turu iki lah bisu iki ora gak bercakap-cakap meneng ngantuk terus turu ya ora koso lah bisu kok ora ngono lah nek kowe u piye nek aku ya meh padha tapi ora ngono nek u jaranan jaranan jarane jaran lemu sing numpak wonge bisu ya sing ngiring loro untu cek cek nong cek cek nong cek cek jarane nabrak gerdu gerdu ditabrak Gus. Lah piye apa ngabang-abani wonge bisu? Elah jaran ora. Kudune wangi iso ngabani ya. Kudune diabani. Cek siji. Apa? Yo. Meng u wis. O wis. Saiki ten A I U E. Yo iso ora kowe? Gak iso aku. Walah kowe ora iso. Lah nek sampean piye? Jar ya. Jaranan jarane jaran kore. Sing numpak para penggede sing ngiring rakyat-rayate. Jrek jrek nong, jrek jrek nong, jrek jrek rame-rame. Oh. Mikir para penggede gurine rakyate rame-rame. Oh, lagu lagu ape? Di apa diring rakyate, dijunjung dhuwur ya. Ora jaran nek tumpak wong bisu ya apa? Lah nek wong bisu ora numpak jaran apa piye? Mas Agus Beler menika mboten usah dangu-dangu. Niki kanca-kanca mangke nggih alhamdulillah mulai tanggapan dobel-dobel ya. Alhamdulillah. Sepenting kripik gedang, kripik telo. Sitik edang sepenting gorengane rondo. Eh. Sing penting padha rata. Lah iya. Sepote jaranan ya di sampekna yo dhisik ya jaranan yo. Jaran teci ya. Heeh. Jaran jaran bisu ya. Aja engko nabrak tamu malah engko. Iya. Anu le ngaleh le jarane ape ndegar. Wah, wow, kita anak jaran, enak jaran leh, enak jaran leh, enak jaran, enak jaran lu randu sikil, enak jaran randu sikil. Jaranan, jaranan, jarane, jaran peci, sing numpak doro pei, sing ngiring poro mantri, trek trek nong, trek trek nong, trek trek. Caranan, caranan, carane, caran kore. Sing numpak poro penggede, sing ngiring rakyat-rakyate. Trek trek nong, trek trek nong, trek trek rame rame, rame rame, trek trek rame rame. Tiring poro jaran. Baris ayo. Ya, dikenal lo Gus. Peragetan sitik ning temonjo.